Spesial kagem rombongan ngomong tamu Kang Mas. Nggih, Bapak Haji lan sedaya kemawon. Ayo yo. Karo omong tamu ya, Dik ya. Mas Kadyo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Masih yo. apa sliramu ra krasa Pak Kliwir. aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti ngejabaki saka pandanganmu kali bisa kumpul kaya duwe ngundi. Niki Pak sinten Pak? Pak sinten? Pak Haji Topik? Oke. Pakai di absen sedanten nggih. Masuk Pak Haji. Atau nono. Indonono tak enteni ning pucuking tresno balon saka bebasane mung katon katon sliramu wae Asik yo. Aja lali awalku. Moga-moga Kang Mas janjimu. Aku Kang Saya satu Pak Kliwir. Nganti Saka. saelingmu. Egal nede. Pokoknya sedanten kula absen nggih. Yo. Semar Mulya. Pak Kliwir. Tarik-tarik Pak Kliwir. Sesaat bukan Pak Haji. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Matur nuwun. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan Pak Ibu. wengi. Pak Ibu. Moga-moga Gusti kula nuwun Pak ngejabaki Yang itu Pak Icu, Dek, Pak Icu. pandanganmu bali kula nuwun Pak. Isa kumpul kaya duwe nguni. Niki Pak sinten Pak? Pak Mas, Wanto. Mas Bu juga. Tombong Anto. Tarik-tarik Pak Wanto. Oke. Pak Wanto. Pak Haji Warno. Nuwun. tau nono windonono tak enteni ning pucuking tresno
sliramu wae. Aja lali paweningku. Bablas ke tetes sing tresno. Mas Pak Pagi. Bocah gulung nganggo sekop-sekop sik Mas Oh, Kepyong. siap. Masih bersama Pak Haji Cici. Bocah gunung. Monggo. Sekop. Pak Wagi, Pak Bos Wagi. Tarik. Niki urut lho, Pak. Mas Kamyon. Jan aku Pak Haji Cici tak tambahi amunisi Pak Haji Cici. Mesakne anu, menggeh-menggeh niku. Amunisi. Ayo. Amunisi mbahmu sama aku tembakan apa piye? Mbak Julia Lanta mentul-mentul. Mentul-mentul ya. Pokoknya Jogetnya mentul-mentul. Ya pokoknya absen saka ujung ke ujung. Ujung. Ya, iki. Nggih. Tibone ning kene wesan. Tresno iki ora Yen aku bocah gunung do banget gunungku pun bingung yen to pancen tresno aku pancen isi dadi lakon ringgal kesliramu sekop-sekop Mbak Yuli
bakal Pak Haji Cici, kelakon perpisahan karo aku. Nggih, niki tibone kene to. Panjenengan mboten, Pak? Ajeng absen mboten? Bose garmen masa lewat nggih. Lah nggih. Niki Pak sinten? Pak Bos kaper nggih, muga bos. Mas Paipo. Oh, nyuwune ayang-ayang bos kaper nggih. Nggih. Apa kowe ra kelingan dolan neng omahku ana latar padha lelungguhan gegojekan karo aku. Niki kathah pamudutan, Mas. Nggih, apa Dek? Kabeh? Nggih, niki wonten Pak jenengan saiki kene. Ya. Iki timbange sepi ya, Dek ya. Ya, jan-jane mengko one habis duhur. Heeh, niki Mas Bono. idep-idep suguh desan. Konco keluarga kengkang saking Sragen sedaya kemawon. Pak Ibuke Kang Mas Mbakyu. Masuk Mas. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ing gulu. Wong bagus kembange jiwa ragamku aja gawe bingung rasane pikirku godhong ateno bisa kena takko sing tak rasa ning
rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ing gulu Semu Kang Mas Kepio. Nggih. Nggih, matur suwun nggih. Semar Maya iki.
Joko HE, mangga. HE. Di absen Mbak Tuti. Matur suwun. Ada teh, Matur suwun bosku. Monggo Eva. Panyuwunku mring sliramu Monggo Kak Joko. Joget dulu Bu, ya. Sabanku nyawang fotomu. Terima kasih Bunda-bunda cantik. Joget dulu Bu. Biyen nate andum tresno bebarengan neng gedung ombo. Bablas ke ireng manis mas, ireng manis. Mas monggo. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni. Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Hae Mbak Tuti. HE Pak Joko. monggo Bos Andre. HE Bos, ya ampun matur suwun. Bos Andre malah delik Bos Andre. Bablaske napa niki? Ireng Ireng manis. manis. Mas Warno ajengnya ireng Oh, manis. nggih monggo. Ayo Ndek Eva. Panyuwunku mring sliramu Ayo Ibu ikut joget Ya. Ayo ayo ayo.
belas ke pangatak nggih. Ayo monggo. Mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane Aku ra bisa ilang marga kemutan ireng manise Ya
Oh, perahu bablas layar. perahu layar. Oh, Oke. nggih. Pak Joko HE. Joko HE, matur suwun. Pak Ajeng HE mboten, Pak. Boten wis diwakilke Ibu. pun. Monggo Mas Gino HE. Monggo Bunda. Monggo Mas Gino. Karo Haji Sumir monggo. Damel. Yen ngomrong katon Wasik. loro yen besenut saya tambah patuh rupa ora sepiruwa pranyata tansah dadi kembang desa Wasik. Rondo desa umure setengah tuwa nanging isih kaya kenyang sapa ngawil sing mesti bakale kantil terus kecantil hae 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 ayo Mbah Ayo Bu, hae, Mbah. monggo jumeneng monggo. Niki perahu layaripun dereng lho, Bu. Ampun. Nggih. lenggah Ampun riyen. kesesok lenggah rumiyin. Nah, Nggih. Ayo. Oh, ngenteni musik perahu layar, Dik. nggih. Gonta ganti Yo, pasangane durung mesti yen dadi jodone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limo anake
album Ambelani Diwaraga tulus sing ati Asik yo. Semar Mulya yo. Janjane dek aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung arane ra ono liya teklek kecemplung kalen bang golek di luwih becik ayo balik wong sabar ora kesusu yen kasusu tundane wis pasti leru estune sing dadi anteping kalbu rewangi jiwa raga tulus sing ati bablas ke kangen ati Semar Mulya Pripun niki? sampai habis sampai habis Napa wis? Aja Oh sampun. sepulang. Ya.